Mbak-mbak barang lek disuwun mas-mas, lek iya yo ndang iya, lek ora yo ora, sing jelas. Aja jawabe bolak-balik, duka nggih kensek ngenteni lulus kuliah. Lah sakjane gelem ora? Nggih pokoke ngenteni lulus kuliah. Ana teko maneh ngenteni lulus kuliah baru ketemu sing kuwanteng suke langsung iya ngono. Wingi jare lulus kuliah nanti bae dadi debt collector. Arek lanang dikoleksi ngono tok, dipilih sing paling paling ganteng ora oleh. Lek pancen iya yo ndang, iya lek yo. Tapi kadang-kadang ben ndang iya terus ketun. Kadung iya niki dibae ono sing luweh ganteng ngono lho kadang ya. Nah, sebetulnya itu bisa diantisipasi dengan sholat istikharah. Karena belum tentu yang lebih ganteng lagi itu bisa membahagiakan sampean, belum tentu. Iso-iso sing rodok duwe iki sing rejekene.